sakunging pakurmatan rahayu rahayu widodo ingkang sami pinanggih soh Rebdata Pitana anenging Prajapati kang kaeka adi dasa wara eka sawiji adi luwih purwa 10 purwa kawitan dasa 10 dari kaleres kadah para kadang sepuh ini sepuh kadang kuda werda kalone kang sami kembal bujana Andra Wina kaleres wonten dalipun Bapak Haji Rapi saha Ibu Hajah Sistiani ingkang dalu menika kersa mangayu bagya pahargyan wisuda krama Geng Putra Kinasih Bagus Ferry Setiawan sarjana teknik saha Dimas Ayu Bilda Kumala Angga sarjana pendidikan saya nomor lenggah pun sudah restu puja puji pangestu saking panjenengan kang rawuh wonten payuhan dalu menika mugi putra teman sekalian saged bangun susilan ingkang krami tumuju wonten keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah keluarga ingkang bahagia sejahtera tetepatun runtut anasa reruntungan nanti temeka kaki-kaki nini-nini tapi tresna sejati tresna sabaya mukti sabaya pati amin amin ya rabbal alamin. Sekar wangi campur sari dalu menika kepareng dados perangane kebagian panjenengan kersatur panglipur wardaya kanthi sinengguyun seta profesional biasa sistem karya sarengan kalian merpati Wiset Lasono kawula sakon ngaturaken sugeng dalu sugeng dherekaken ngantos titi paripurna ati cara mangke sekar wangi campur sari. Dari J minangka pambukaning atur panglipur wardaya sampun sumadya wonten sangat jenengan panjenengan vokalis ingkang badhe nyarengi panjenengan atur panglipur semoga kita dherekaken all artis Sekar Wangi Mimin Sekar Wangi Yudi Sekar Wangi Retno Sekar Wangi Yuli Sekar Wangi kepareng tumuju wonten ing sasana panglipur wardaya sumangga. Semoga Mimin Retno Yuli Sekar Wangi kepareng tumuju wonten ing sasana panglipur wardaya. Minangka pambukaning atur panglipur wardaya katuran kunjuk dumateng sayeran pelenggah kakung Sumaulud.
Sekarwangi Campur Sari Seto Profesional Sound System Merpati Production. Matur kasih, terima thank you kerja bareng malam hari ini. Masih pimpin soy. Yogone musisine nyemoni karo penyanyi. Pripun, Mas? Ngerti nak penyanyi sing arep nyanyi ora dijaran spote ya jaranan iki. Lah aku ora popok, Mas. Ora apa-apa tenan. Mboten napa-napa. Tenan. Nggih. Ora dijaran gak apa-apa. Mboten napa-napa. Ora dititian gak apa-apa. Lah awakmu piye umpama nganggur? Mas teh titian jaran aja mare dhisik kan jaran sing degar-degar jaran sikile Lah iya papat ning kae. jenengan apa dadi jaran gelem apa ora? Aku alah aja ngono to, Min. Injih ngaturaken wilujeng dalu Bapak Ibu sedaya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nika wonten manding nggih Mas, Kepoh Kencana. Manding Kepoh Kencana, Kecamatan Kok Puncak bolak-balik ta Wangi. Mas? Kepoh Puncak Kencana manding. Yo ora to. Dalam? Dukuhane sik Manding, gek ngono. desane Kepoh Kencana, ngono Kecamatane Puncak Wangi, Kabupaten Pati, Provinsi Jawa Tengah, jek nang wilayah Indonesia. Nggih Mas. Nah, ngono nggih. turutke. Nggih. Pun nurut? Bon. Oh iya. Berarti penak nek pun diurut nggih. Yo penak. Niki diaturi napa nggih? Penak. Nggih, bapake ngersake lagu napa, Pak? Mari adohe ngono ya. Apa interaksi kita piye ngono. Nggih, sampun dipersiapkan kalian Big Boss e. Sampun disiap Mas. Untuk pemanasan kangge warming up peregangan notot-totot lagu rubiyen diatur sing alus-alus. Nggih, siap nototmu ya Mas. Iya, tak siap notot. Makanya tak sayang ben luwih disayang Lah nggih. biyen luwih dikenal. Heeh. Jo aku percaya nek bapak-bapak sing penyiar pengajian niku dereng ngertos, dereng kenal niku wau tembang napa dereng ngertos niku. Ngece. Wis saestu niku wau sekalipun apa, Pak? Lho yo malam sedap langkang goyang 25. Lho kandhani. Jenengan iki kupinge sing sisian kok, Mas. Lho.
Kuping kuwi. Jajal. Sapi. Iya sapi. Sing Kuping kono, Mas. normal kok. Kebo. Kebo normal kuping normal kok. Lah sisian no. Kok iso sisian? Sapi karo kebo. Oh iya ya jane Mas sing sapine arep ora tak gawa. Arep gua kebo kabeh dari malah kembaranku kabeh dadine. Lah napa niku katuran sekar napa niku sayang? Uler kambang. Jane aku yo ngerti. Neng enok takon ngono lho. Jane sing ora ngerti ki amakmu apa bapak-bapak to? Lah, apa mau? Ular kambang toh? Lah ya ular kambang. Lanjut. Yen jangkane durung taksih sedengan sekarwangi campur sari kaya dumateng sarene bolenggah kakung Sumawon Putri ingkang satu dhateng kinurmatan. Thank you.
banjur ta mangan turu omong kosong ya kaya aja gelato piye maneh wong lanang wong pahit kadang kowe seneng yen rakyatmu padha klingsing yen ono aku sing ojor apa sing kudu tak atur aduh Pak Ning kok malah dol-dolan iki kepiye to lah kepiye to lah yo aja ngono to yuk Mbak welas anakku kalau kae ana kebon cemplung sregep ono olah lemah ditanduri aku jaluk sangu pacon tumandang Semoga Mbak Sum muni kasem dadan panedhi kadang ngarep semerbak hangapi pamerangan tengi proses wono sekat bisa kunes kunes kunenes kisah sesat jenik karya lamun
Pol mburi mau usluk-usluk bathok. Usluk-usluk bathok, Mas. Sing ngarep-ngarepe aku rada ora patek nduk. Aku ngene sing sakno sapa, Jon? Sinten? Sing ngarep kae komputer ke. Masih Pin Sol. Aku yakin nek judul lagu iki mangko ya ora ngerti Pin. Engko mbok tulis mbok edit sak penakmu dhewe. Ora mudeng, Mas. Takono Mbak Sum, judul apa, Mbak? Daripada kleru lem ngedit mengko. Hati-hati Monggo Mas, nggih. Lagune napa niku niku sak akeh sing edit kasete niku lho, Mbak. Oh, niku wau. Nggih, erang-erang bagelan nggih. Erang-erang. Nggih, erang-erang bagelan. Heeh, cetha to? Aku ora cetha malah kowe cetha. Nggih, dipun ninggahaken napa? Diunggahno. Mari kangen. Mari kangen Pol Guri mau usluk-usluk bathok ya.
Iya sampun ya Mas. Sluku bathok. Hah? Sluku bathok. Ya kala-kala diwalik. Lah makin Bar. nek diusruk-usruk. Lah ben diwalik dhewe kae sklino malih soalé sing edit. Asik. Matur nuwun Mbak Su. Dari J kalih tembang sampun katuraken kalih vokalis sampun katuraken tetembanganipun. Pertama memang diaturi sing alus-alus, Pak. Niki sing berikutipun ingkang salajengipun diaturi sing rada gronjal sithik. Yen suasana rada gregeng sing rada ana grogolane iki. Ayo sing mudeng mung iki grogolan iki sing mudeng sing kameramen sing dhuwur iki. Soale ngerti sing kenyi sing rada grogolan iki lho larang timbang sing ngerti iki. Monggo sing rada ngregel sithik supaya ora tau dijak gara-gara lho. Kecil-kecil ini lagunya lagu lama Mbak Yuli dari Jakarta. Aku nyanyi Mbak Yuli kalau sekarang ini yen ana sing baru jangan ambil di hati. Sek. Kecil-kecil ini lagunya lagu lama dari Jakarta. Aku nyanyi Mbak Yuli ro sekarwangi yen ana sing kleru aja dadekno ati. Boten Kang Mas. Ora ya? Boten. Soale mau ana sing kleru sithik. Ngatur ijeng dalu. Anjir, monggo. Ngatur ijeng dalu sugeng rawuh katur Bapak Ibu tamu undangan. Wah, iki lho nak beda gara-gara aku matur kali jenengan kula wau. Niki penyanyi sing rada ngrenggel. Lah mulane basa Jawane ora patek pas. Ora patek pas. Nggon mengaturke lho piye? Ngatur ijeng dalu katur Bapak Ibu tamu undangan ngaturi Lho sugeng ya rawuh. iki sing ra bener. Lho kok ora bener piye? Rungokno. Ngaturaken wilujeng dalu konjuk dumateng bapak-bapak. Oke ngaturaken sugeng dalu konjuk dumateng ibu-ibu. Ah, ora pas. Lho kok ora pas? Lah kesuwen kedawan lho Mas. Lho soale nek bapak tetep kudu wilujeng. Aku mau nek dawa-dawa. Lho, pengen sing dawa to? Ma. Mulane kudu ana wilujeng. Mau aku nek. Kenapa kok nek bapak kok wilujeng? Mau. Lah kuwi ndalu nang ngajeng soalé. Mau. Ya wis mono rasa tak paksa. Ya kok ya men kok seluruh alu lho ya. Mangga. Nggih nika sekarwangi tamu ini yang dari luar Jawa ini ya Mas sebelah sini. Yang sebelah sini dari luar Jawa, Mas. Iya. Ini dari mana? Tepatnya dari mana, Mas? Dari Jakarta. Ya. Ada yang mau nyanyi? Sebentar. Tepatnya dari mana, Mas? Papua. Oh Papua. Papuanya mana Iya. Papuanya? Tegal Kulir. Oh lho, tonggo lho. Loh, cedak omah aku deket dengan rumah saya. Saya Tegal Kulir Gang 7. Gang 7, ono Gang Pituran kono. Ono Gang Pituran kono. Mau nyanyi? Oh iya nyanyi yang dari Papua boleh sekarang. Apa? Oh minta pin BB nanti dikasih ya. Tenang aja nanti dikasih. Kalau minta pin DP-nya Mbak Yuli mudah masyaratnya. Lah kok Ya kudu ditukokno HP sak. niku wonten pamundutan wonten pesenan Mbok Bide saking Mas Sinten nggih wong nggih Mak. Nggih sebagai Mas Sinten. Nggih ngersake le wong. Ibu-ibu sebelah mriki mangke ngersake napa Bu? Nah ibu-ibu mriku ngesake le wong. Caping gunung mawi jengleng napa mboten? Nggih mawi jengleng. Ning wong pesenane kula wau anu nggih Mas, ngersake le wong. Selamat malam hadirin semuanya bersama saya di sini. Jane ada Soimah ya Mas, Iya. tapi Soimah tur di sana. Jadi yang datang tidak soimah tapi soibun. Isom rumah, Isom lumah. Wah, stop. ada isom rumah. Isom lumah. Ya iso mengkurep, ya iso miring, ya sembarang dengan iso. Iya. Lewong ya ini ya Lewong. lewong bersama Sekarwangi.
Yang kasihan saudara-saudara kita yang dari Papua. Nggak paham sama sekali apa artinya. Sedih ya Mas ya. Aku tak coba mentranslate ke bahasa Indonesia pada teman-teman kita yang dari Papua. Iya. Nah, yang dari Papua ya, biar paham saya jelaskan apa yang dimaksud lagu yang baru saja dilantunkan. Jadi bingung hatiku waktu pertama kali bertemu. Gadis cantik pujaanku selalu saja